Jebul ora panggil iki malah ketemu Sencaki ana kene. Sencaki kuwi laku nyang ndi malah ngadang-adangi nggonku lumaku. Dalah. Tekan dadi kandamu Kakang Kartama. Wah. Sencaki ono barang. Aja ngadang-adangi nggonku lumaku. Iki arep tak liwat Korong kulo lah. Kalau aku benten tak takon. Kakang Kartama sak kanca punya. Laku. Angel lapor wong kulo wong laku tekan. Wah. Moyak wae kepiye iki? Yo wis santai kali-kali dasare Sencaki kowe dhewe. Kancaku pirang-pirang. Jadi aku bakal tuku juwana ini padukuan kali itu tuturi lakuning para kadang ing Permalang perlu apa yen ana muga-mugane kali kutu arep diblengket marang Raden Surajendra supaya nyawiji dadi siji kadipaten Permalang aja adang-adang aku sakon bakal liwat dalan iki. Kalau liwat dalan iki. Yen gunemmu kaya mengkono terang wong Kurawa wis ngawi melu urusan sing dudu sakne babur. Aku ra butuh ngomonganmu sing oke-oke. Yen kena tak pringgake becik semingkira. Wani kowe karo Kartama sing tak wedeni apa? Iya, kemendel bondo wani sedang orang nyawa alaku pirang-pirang senajan kos tak kira bakal mundur tinggal dagang sekolah kalau tak peringkat di kecil baliu liwat halan yang sopuk linding sirai sejaga wow saya gompongke pengen jajal kalau Kartama rino ngalor dia dalam tebak rontok ikamu itu tak ya tek silakan
Waduh, kula dipun ajar sapa sing ngajake kula pondo kali perkara kalih selesai kan yaki karo sejati kok kalah endi sejati gorene tak kowe dengan niku mboten wonten miwah. Matur nuwun Bagus. Kenging napa jenengan? Iki maaf kanto maaf mlae. Tak takoni jare diajar secaki. Karepe kula mlayu garun secaki nek dene tak. Pripun? Jan kok kaulan. Secaki kok tekan kene. Dungsek-dungsek karo wong tuwa wae. Tumenom. Wes monggo bisa ditumpaki. Kali dhewe Mas. Iki wae kan dijual lagi. Boten ya. Ana secaki ketek layu rono kok kari cuma duk ngono. Boten. Ayo wae. Kula niki mau merugian tak rekam kula ning ngajar sampai jien kaya kepengin iku terus terus bahasa dengan ngambil balik kula kok kejerat wah wis jenengan itu janjane rombongan kula tes kok ora ditulungi ya nyuwun ngapunten kula wajane kok dalan iki ngomong kakak.
wah Kyai Mas Jaki ora ngoman-omani modi bagian ngajar Durna sak gelem iki arep ora tutup ning layu kakang itu yo mboten napa-napa sak menika kados pundi Kyai Mas Jaki sak iki mungkin kakang itu Janto iki mau Kurawa kang tumindahe Nyolowadi Rangkawaca arep gawe bedah ana ing laladan Pringgot lajeng kersanipun Kyai Mas Jaki becik bab iki awake dhewe kudu sumusul ana ing Pringgondani diaturake kabeh marang Koko Prabu becik kados mekaten monggo kula dherekaken sowan-sowan ayo kakang